Kula Feby Ladian Prasetya saking kelas 15 Mias Tunggal. Kula Nabila Zuro sami saking kelas 15 Mias Tunggal. Kita badhe ngenalaken masakan khas Lamongan yaiku tahu campur. Kita mari tumbas pertigaan telon. Pertigaan pasar tiket. Wonten kerupuke. Wonten sambele. Niki tahu campuri. Nah niki dibuka. Tahu campur niki ono akeh. Jerone macem-macem. Ono begedhewe, ono tahune. Sik, engko tak sudutno. Isok dhisik. Isok isok. Niki ono kompangi barang. Terus ono sawine, ono mine. Ono akeh lah. Ono petise barang iki mau nak jero pas tuku Pak nak wonge mau. Terus iki ono cece. Ono kikile. Lontong. Lontong. Ono tahune. Sawi. Selada. Oh, iya selada ya Allah. Terus ono tahune, soalnya kan ya pasti ono tahune, jenenge tahu campur. Kok ono tahune piye sih? Cek enteni nak gila yo. Sana. Cukup. Oh iya iki ono kerupuk guys. Kerupuk e. Kita dikasih cukup tuh guys. Sini sama. Yo, cek kerupuk dekat kan. Biasa ngono tuku dhewe. Lho iki tak cemplung ngono sik. Wis. Sak durunge mangan kita ndonga sik. Doa mulai. Yo. Mangan. Ono iki lho barang. Kuai wae kak sih. Kuai itu rasanya. Rasa kuah. Sih beda. No kalau nang balap itu, ini kono kecape. Kau no kak sih kono kecape. Nang balap itu ya kono apa kedele. Ya. Iki ano. Iki ano. Terus iki apa mana yo? Cambah. Cambah, ono balap ono kecambahe, nek lo tahu campur kan. Ono titik, mendidik to, tapi akeh campurane tahu campur iku. Ono gajene. Dikei wong e mau. Pangan. Kayak kerupuk nap enak. Iki apa ya bi? Ayo aku mau. Kusok gaji. Gaji gak sih, gaji ini mah gede-gede, kayak uang gede-gede kok. Iki gak sih gaji. Mau juga enak, kayak pas aku mau. Jadi rencang-rencang kusok tuh ku tahu campur iki nang pertigaan. Ngeri toko sehat kan, aku nak pertigaan. Tigaan pasar tingkat. Anak pun nak tahu campur. Buka ku isu sekitar jam 09.00 lah.
dan tahu campur iki regane Rp13.000. Murah, termasuk murah sih. Yo kan murah yo kalarang. Murah ta? Larang. Yo mbok sik mau tuku pas Rp13.000 mbolak iyane gak eru. Oke yo. Tak ambil. Iki nek tahu campur. Ono cacah iki barang. Kubu iki tadi. Bingung mana sih di sini? Bisa gue campur. Ya kan, biasanya aku. Ya yo cok lali lek rek yo nek mari ndelok iki. Aduh. Kudu dilek pokoke. Komen sisan. Nah, iki kan aku wingi ku gawe apa yo? Tanya jawab nak nggone Instagram. Insta story. Yo Instagramku. Nah, iki ono sing tako username iku sopiku. Aisyah Putri. Aisyah Putri underscore Amni. Asal usul tahu campur. Nah, teko kini. Kalau kini iki mau semari gelek-gelek. Asal usul tahu campur ya yo. Jadi biyen iku ana Mbak Kakung sing kerjane iku petani dan dhewe disambi karo dodolan soto. Nah, terus mari ngono. Pas mulai teko omah, nah omah iku mek karo ana soto, karo ana kaya ana tahu, ana apa iki? Selada, terus mari ngono. Karo ana petis nak omah iku. Jadi dhewe iku kentekan bahan panganan. Akhirnya dia mikir piye carane gawe panganan teko bahan-bahan saanoe dan akhirnya dia gawe tahu campur. Semari kan, jangan dia terjawab. Terus si Kio nak mana? Teko at Pierre Lalana. Pierre Lalana. Tahu campur, iku isinya apa ay? Tahu campur kayak tak sebut nama rek. Ono tahu nih, mari ono ono lontong. Lontong, mari ono apa? Selada. Terus cok lali kerupuk terus yo daging sapi. Daging sapi yo no. Begedel. Terus kecambah, kikil apa? Cecek barang terus, no. Terus kuah. Iku pasti. Apa iki? Mana yo? Wis saya iku tok mie kuning ono mie kuninge barang. Titik saya mie kuninge mau. Wis. Terus yo begi. Teko @jenia_elva. Tahu campur paling enak dimangan pas lapo. Yo, asal lesu. Iya, pas lesu. Pas lesu iku kabeh panganan pasti enak. Teko Mbak Widi Wulan 12. Ya. Kenapa Lamongan makanan khasnya itu tahu campur? Yo, iya mana yo? Soalnya Mbak Kakungnya tadi itu itu orang Lamongan. Nah, iya sih. Wong Lamongan, makanya aja. Makanya jadi dadine iku asale saka Lamongan. Nah, iki teko Ervinda Ardea. Kenapa sih namanya kok tahu campur kok gak lontong campur? Ya Allah. Kan bapak aku ngimau kan ono tahu nih, sih nek lontong campur berarti kan lontong ikan akeh ono lontong ini. Nah, kene iki tahu campur ya, tahu campur. Dan campur iku soalnya kabeh bahane ku mau dicampur dadi siji. Ya sih ku mau kan soto dicampurin campur-campur ngene kan dicampur. Sok mana iki? Si rasane. Si iki. Teko iki. Nazira Hana. Rasane ya opo? Piye-piye menurutmu Nazira? Rasane enak. Enak. Dan apa ya? Rasa sotone ku gak ono sih. Tapi yo padahal rasa asli. Apa soto sapine, daging sapine gak sih? Heeh. Kruwo sapa? Mbok gak kok kroso. Enak sih. Terus kagak mau. Wis mari mam. Wis. Wis iku ae kak ya, ke toko kene. Iku ayo. Lan matur suwun guys wis apa sing deleng kunjungi video ini kene. Nah, sing deleng barang yo matur sembah nuwun terus aja pelit bagi like dan komen.
Terus ya sepurane nek misal duwe salah kata sing akeh, terus mari ngono ya sikap-sikape sing kurang api ya sepurane sing akeh. Terus gimana ya? Wis wis. Terima kasih. Suwon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.